lari goyang-goyang ya, bergerak. Itu ranti babi ki. Cuma ranti babi kui macamnya oke, enek sing koyo ranti biasa. Cuma enek sing pelore telu, ernya nang ranti babi molor. Ya sing sing bikin dinggo gelang terus iki sing iki. Tapi aku tuh enak perasaane. Ora ini gek nunggu. Lah ora iso. Apa nih? Cilik, ku melar lek minyak lho, lek dinggo gelang itu. Minyak lho. Nyok kok jadi paron. Raman kolal, jauh kolal, rumah kolal. Iya. Pak, kolal. Nah, kolal. Rumah enek minyak itu. Waduh. Jadi kan itu undang-undang yang rumpi aja deh, Pak. Di kau, kolal. Kolal. Nah, itu.